Hello para pedagang. Karo sampean proyek sistem guru markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Sampean bisa ngaso yen sampean pengin. Disaranake sampean sinau kabeh indikator perusahaan sing diteliti kanthi teliti. Saiki ayo nganalisa indikator dasar perusahaan saiki. Gilat Satellite Networks, ticker GILT. Review iki digawe nggunakake data wiwit 22 Mei 2025. Miturut klasifikasi guru, markets organisasi Gilat Satellite Networks kalebu subkategori. Communication Satellite, 11 organisasi melu ing comparison, iki luwih utawa kurang wakil. Kita bakal katon ing tabel pesenan nyedaki mburi video iki. Asil kanggo perusahaan sing diteliti, 7,5 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika, -5 terms. Yen katon banget jembar, ing pasar saham minangka cap. Bisa dideleng yen asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,9 poin. Marang perusahaan, 7,5 Gilat Satellite Networks. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Gilat Satellite Networks lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng Gilat Satellite Networks nuduhake dinamika 9%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 162,8%. Kapitalisasi pasar perusahaan Gilat Satellite Networks regane $33 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $21 miliar. Gilat Satellite Networks nuduhake 1,572% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Regane buku perusahaan kira-kira ing $3 sen miliar. Kanthi kapitalisasi neraca $18 miliar, subkategori kasebut $18 miliar. Gilat Satellite Networks nuduhake 1,64%. Kanthi bandingake saham pasar saham lan kapitalisasi neraca, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Gilat Satellite Networks ing subkategori ing kasus pambiji nilai pasar yaiku 1,572%. Regane buku 1,64%. Iki 4% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran panggabungan organisasi saka pasar lan nilai buku ing subkategori, apik, 1 titik. Perusahaan ing analisis duwe utang $6,5 miliar. Kewajiban finansial kanggo kapitalisasi buku minangka 21,7% saka ibu kutha perusahaan. Asil ing kewajiban finansial perusahaan, apik, 1 titik. Rasio rega kanggo earnings perusahaan punika 24,2. Rata-rata kanggo subkategori punika 0, kang ngartekno luwih apik tinimbang ing subkategori. Rega kanggo rasio pangentukan dibandingake perusahaan ing subkategori, apik banget, 2 terms. Bati kanggo pungkasan 12 sasi $14 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine $37 mayuta-yuta. Iki 170,8% luwih saka saiki. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo subkategori, apik, 1 titik. Rasio rega kanggo revenue perusahaan yaiku 1. Rata-rata kanggo subkategori punika 0,9, kang 11% luwih dhuwur tinimbang kanggo subkategori. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, pasable, 0 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $320 mayuta-yuta. Revenue kanggo sabanjur 12 sasi digambaraken $520 mayuta-yuta. 63% luwih saka saiki. Taksiran indikator revenue mangsa sing digambarake dibandingake karo indikator ing subkategori, apik, 1 poin.
Marginality punika 4,3%, karo rata-rata ing subkategori minus 6,4%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 10,7%. Asesmen bati sales dibandingake pratandha subkategori, apik 0,5 terms. Saham perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 4,254%. Iki 171% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan padha karo $299.000. Lan kanggo subkategori iku $809.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 63%. Evaluasi volume modal saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori, apik 0,5 poin. Jumlah bati saben karyawan individu $12,300. Kanthi rata-rata ing subkategori minus $55,300. Lan prabdan antarane rata-rata ing subkategori lan tokoh perusahaan punika $68.000. Evaluasi bati perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori, apik 0,5 poin. Volume dodolan saben pegawai organisasi punika $287.000. Ing subkategori ana $863.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 201%. Evaluasi revenue saben pegawai dibandingake pratandha ing subkategori, passable 0 terms. Volume transaksi for sale punika 1,1%, karo rata-rata kanggo subkategori 15,4%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 36% kanggo perusahaan kilat Satellite Networks. Dene kanggo subkategori tataran resi 14 kurang luwih 46%. Rega saham perusahaan saiki watara $5.87. Perkiraan rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku kira-kira $8.41. Prabdan antarane taksiran saiki lan ramalan konsensus kira-kira 43%. Ayo kang katon ing tabel pesenan sing kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinet. Minangka asil saka analisis perusahaan kilat Satellite Networks, sistem bantuan Guru Markets kaputusan wis digawe. Buka pesenan tuku ing $5.86 saben saham. Kesepakatan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup dhuwur. Pambiji perusahaan ditindakake adhedhasar metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 6,53. Mandeg mundut disetel ing pukul 5.19. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan didandani kanthi otomatis ing pungkasan dagang tanggal 21 Juni 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker GSA bakal dadi transaksi jual counter filing. Video ing urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran. Ing kasus nutup samubarang pesenan, dasar utawa wawas. Pesenan liyane tetep ing rega nyata. Matur nuwun banget kanggo kabeh wong sing wis nonton video iki lan gunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets. Sampeyan kabeh pancen penonton paling keren ing donya.